dalu Mbak Elisa Orkarus Alaso. Nggih ngaturaken sugeng dalu Mak Cange Yulimbo. Ya sugeng dalu. Nggih niki sudah lama terpisah nggih. Oh, iya, terakhir di Wonosari ya. Ah ya. Oh, iya, di Jenar Lor. Jenan Lor. Nah ya itulah. Menika sakniki pripun kabaripun pawartosipun, Pak? Wah, kabarnya tetap bagus terus kok bisa. Ya nggih, syukur bejo sewu. Ingkang baku pokoke minal aidil wal faidin nggih. Waduh, maksudnya ya mohon maaf lahir dan batin, oh, sedaya lelepetan Hei. kula. Lepet-lepet. Lepet-lepet kula kalih panjenengan menika sing jenenge wong tuwa akeh lupute. Sing tuaku pokoke. Sing nom akeh lupute. Nah, ngono. Nggih, Panarpa. Ya, Dik Elisa, sami-sami nggih kula wong nom cok kalau mosok kladuk kula wong tuwa cok kladuk teng panggung. Sromal-sromol, srugal-srugul. Cok ngebeli wae, najan diangkat ning aku ya tak ngapurani jane kowe luput. Nggih, kula kathah lupute, kula akone. Pak, iki kula carane mucuki. Mucuki. Lah jenengan ajeng ngendika napa matur Pak Narpa mboten? Nggih, kula anane ming matur nuwun bengi iki di bel di WA tolong Kang Tuju Mbak Elisa dikancani. Wah, siap. Wah, seneng aku. Suwun lho, Pak. Ngancani mau tak enteni nang buh mirit kono ke ora jedul-jedul tak tinggal. Ning ndi ngebuk? Bruk. Bruk iya. Jembatan. Oh, nek cara bumen kene iki bruk. Bruk. Gili. Wetan gili. Udu bruk lho, bruk. Ning dudu bruk. Nek bruk. Beruk itu kan munyo. Ah nek bruk ki mburimu kuwi bruk. Nah, wong ki adewe jejer ngene iki jan kaya juragan karo bature kok. Sing juragan ngene. Juragane. Oh, kono aku bature. Ora Pak Tuju sing ya wangun iki dhuwur. Hah? Dhuwur carane. Mercon apa piye? Hah? Mercon. Kok mercon? Ah kok dhuwur? Dhuwur. Oh, dhuwur. Iki. Ya karang lambe lu ngono kuwi. Lah iya. Iki sowan kene, Pak. Sing bangun derek Mas Pangayu Parno, daleme Mas Parno. Daleme Mas Parno. Pak Suparno. Parno aja Suparno. Mas Parno. Ora nganggo su to? Ora kae sune mau metu sedelok njuk ilang dadi Parno. Oh lah nggih Pak Parno. Ngaturaken gunging panuwun ingkang kathah sampun nimbali gelar wayang wonten mriki. Siti Bentar apa bener ya? Bener. Siti Bentar, Kecamatan Mirit, Kabupaten Kebumen. Kebumen, wah derek Mangayu Bagya. Heeh. Terus ndhawuhke putra-putrine mongko sing kabar sing tak rungu ki weton pondok Lirboyo kono. Oh iya ta Pak. Heeh. Mula Mas Parno ki ya rezekine ya Banyu Mili. Amin. Nang Bandung kono. Nang Bandung apa Jakarta apa ngendi? Nang Bandung. Oh, Nek sing tak rung Bandung. Bandung apa Jakarta, Pak? Jakarta. Jakarta napa Jakarta apa Bandung, Pak? Jakarta. Bandung. Bandung sing bener nek Jakarta kleru. Bandung. Ah nggih. Eta macane. Berarti aku kleru. Bandung. Iya. Gedhong magrong-magrong nang loro ning gumune. Dik, kok ya ora embuh. ora embuh piye? Ora embuh pripun? Hah? Ora muni ora embuh bojone ngono to. Oh, rasane wis menep nek Mas Parno ki tetep setia. Mas Parno niku lek nyambut gawe najan ninggalke garwa, ninggalke keluarga, ning seminggu sepisan mesti kondur. Kondur mriki. Heeh, niliti keluarga karo ngecreti. Ngecreti yo asile tegese apa? Yo tegese iki asile ning Bandung kono ya to, terus digawa mulih diaturke karo garwane, nggo nyukupi butuhing keluarga, nggo nyekolake putrane, ngono lho. Oh, carane ngono to. Ngecreti itu bahasanya. Nek basa kene iki ngecreti. Oh, Bu Harni sok dicreti nggih. Oh, iya bener. Oh, mboten. Ora mung dicreti dicruti, Bang. Nek kowe ora tau dicreti wong urung duwe bojo. Dereng, urung cret-tretan. Lah kapan? Ora ono sing ngasih. Kapan? Ya sesuk urung metu jodone kok. Sesuk aku ora kesusu cret tok. Kok ora kesusu?
Iya, ora kesusu aku golek ceret dhewe dulu. Oh, golek ceret. Aku ya ora ngerti bahasane kok ya ngecreti itu. Kok ya ora kepengin ngecret ngono aku le gemen lho. Ya kan tergantung yang namanya jodoh kuwi ki ora ngerti kapan nek golek bojo cepet sak karepe. Saiki jodoh angel ya. Heeh, sapa wae ya Pak sesuk dadi manten ngono ya kendel-kendel wae nek pamane ya jodone. Yo sesuk kawin berarti udu jodoh ya ming bojo ya. Ya mung bojo, nek nang bojo kok mesti banyak lika-liku kehidupan cret. Nah, pisah PK. Mergo ming kawin trat-tret gitu. Ayo, tapi sing baku kan golek jodoh to, Pak. Bener. Nah, nek jodoh dibiekne wae ya tetep dadi siji ya kuwi terus selami-laminya. Hitungake mantene kaya ngono dadi jodone ya, Pak. Jodone donya akhirat, muga bagya mulya donya akhirate, enggal pinaringan momongan. Ya. Langgeng brayane, Ya. nikah pisan kanggo sak lawase. Ya, tur muga-muga jodone nek dadi jodone tenan ki berkahi jarene. Tenan kok. Ya toh, dadi ketemune engko dadi berkahe saya suwi saya apa lumintu rezekine. Ya, nek wis cocok sejodohan kuwi ngono kuwi. Ngertine cocok? Ngertine cocok. Pokoke ora salah pitung. Gak salah petong piye le ngitung? Lho, ya pitung lak perkara pitung Jawa. Angger ki para sepuh pini sepuh wis ngarahke ora salah pitung. Ya. Ketemune iki ya wis ketemu becik tur apik, kuwi bakal langgeng. Oh, gitu. Sing baku ngene Mbak Elisa, ndonga wae. Mas Parno niku piye budaya Budaya. ngaturi bapak kula pun bola-bali saben taun wayangan. Cetok. Terakhir niku bapak kula ngasta wayang golek teng mriki sejarah Kutha Winangun Ngambal. Apa Wayang Kebumen? golek. Wayang Weh, golek. Nek niki berarti memang suka budaya tenan. Betul. Ora mung wayang golek campur sari tok kok. Nggih, ndedonga ya Dik, muga-muga ora mandeg semene, Ya, taun amin, ngarep amin. wayangan meneh. Nggih. Amin. Lho kutha nimbali kula nggih ngaturi Kang Mas kula Ngambal Mas Among Prasetya Dinugroho niki Kang Mas kula lho Dik nepungke Nggih. selengganing sing Budi to? jajar Oh, sing lah ndang. nggih, Mas. Kang Luar Mas kula. biasa. Kang Mas nggih. Mas Berarti Among Prasetya. Pak D nggih. Pak D ya Kang Mas lho Pak D. Lah kula Ya kalau putrane, jenengan kan tiba maksud- om ngaten nggih niku Pak D ngaten nggih. Namun Pak D kok katake sepuh banget aja Kang Mas. Kang Mas. Kowe iku Ya. putrane. Putrane. Apik, heeh. Nggih, menika ngaturaken panglipur mangke sambil lalu sama apa nembang-nembang nggih Pak Narko. Nggih, leres, leres. Kame gegojekan menika kangge ngelipur menika sedaya ingkang rawuh para tamu. Sugeng midhangetaken sugeng amreksani nggih sak sekeca sekocone sawonten-wontenipun nggih ngoten iki. Nggih, nggih. Wis dirapi urung kowe? Rahapi apa? Rapi iki ngresake. Lho iki lho wis gaweke tempe kemul. Tempe. Nek nang kene iki mendoan. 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 Ya. Dadi tempene iki gepeng. Agre. Heeh, iya. Agre sinden iki nyekele nggo tisu. Heeh. Berarti tempene panas. Monggo sing digolek sing anget-anget kaya Kan iki. didamu-damu. Ha ngono. Lah nek tempemu Mbak Alisa? Hah? Tempe cara Sulawesi. Sulawesi. Nah, kira-kira Wes. panas apa anyes? Ya wis nyebrang ya kodanan barang. Dadi wis kiur-kiur. Anyes yo. Wis kepleh-kepleh. Kepleh-kepleh. Kowe mau kondo tempe kemul. Ah. Lah bedane tempe kemul tempe wuda piye kok ana muni tempe kemul barang. Nek cara nggonku ora tempe kemul, tempe iki Apa? di nganggo glepung kuwi jenenge tempe balok ngono lho. Crispy. Ya itu kemul aku nggak tahu dapatnya di mana. Orang bilang tempe kemul. Lah kemule nggon sing kuning kuwi kemule. Terigu kuwi ya mungkin ya. Ya mungkin itu. Ora nganggo terigu mulo diarani tempe kemul. Kemul. Lah nek tempe sing wuda. Tempe gimbal. Tempe sing udah biasanya digariti. Hah? Digarit. Garit. Ya. Oh, tempe sing wuda ki Mas tuju digarit-garit. Digarit. Engko warnane coklat itu digoreng coklat. Nek nggonku garite ora akeh iki, ora digarit garite ming siji. Wah. Ini cara ngendi? Lho nek cara Purwojonggo ku ngono ku Oh, garite ming garitnya siji. siji. Berarti digarit ku sing mlethek ku jenenge tempe wuda ya. Ya. Guju kae lho. Nek mung siji ya kurang asin, Pak. Heeh. Ya. Tempe itu ya garitnya ya banyak. Oh, garite sing akeh, men Iya. ora Iki mah ngerembug apa iki ning Lah, kene iya. iki Lho, kuwi gara-gara- nyenengke pamiarsa lho. Ngaturke sungkem yo Nduk Ngaturke kagem sungkem. para kadang setresa budaya para lenggah ingkang sami rawuh kagem Ya. putri sinasa Jawa kersa nenggani Matur wungo. Nggih, sembah nuwun. Tempe-tempe Bapak-bapak. menika
saged rawuh saged nunggoni nggih melu tirakat menika mugi-mugi pandonga panganjeng-anjeng panjenengan sedaya saged kasembadan. Amin. Katur ketemantan kakalih apa wae dongane. Ya, sing apik. Langgang ya rezekine lancar ya. Ya cepet meteng ngono wis. Meteng. Cepet meteng. Cepet meteng. Heeh. Mbak Alisa, piyai mriki Mas Parno kuwi kelangenane yen nyetel YouTube Swardi Masena. Oke. Pas panjenengan diaturi nembangku nek urung mirengke pangkur Semarangan urung lega. Wah, nah Mas Parno. Niki kula nembe serak niku Mak Jange. Oh serak. Nggih, tapi mboten ngantos mengke dugi mboten Oh, nggih. tekan wae tenang wae. Nek aku percaya mesti tekan wong genah wis kok jenenge wis Sulawesi. Percaya wong rung tau ngrasake kok. Loh, Sulawesi Sulak ki garane iki saka Pronjalin atos. Wesi ki ya saya atos ning atos tambah atos nyatane suaramu empuk kok. Iya. Wah, tenan kok. Masa atos 100 dadi empuk ya, Pak. Loh, rumus ngandel matematika ki min kali min tetep positif. Oh, ya dijajal wae. Ya jajal. Kok nek ana kurange nggih nyaluk ngapura. Nggih ora apa-apa, ora apa-apa. Gonduk diwiwiti pangkur Semarangan. Dianilat Sulawesi kok kaya ngono Mas Tuju. Lah nggih, wah wis luar biasa. Mergompuk kiyur-kiyur kudanan nyebrang laut bareng tambah penak. Karo ilate bulikku sing ilat Jawa kalah lho. Nggih mboten, niki kula nggih sinaune kalih dwija-dwija menika. Nggih. Menika terutama sing nomor sekawan menika. Ah menika dwija kula nggih menika. Nggih leluhur. Leluhur. Nek leluhur ki wis modal. Ayu-ayu. Wong wis urip ngono kok dunekke leluhur. Calon. Cantik-cantik Mbak Husni. Agarono karena merti Wis ngerti Pak Parno sing ndi? Lah niku kula kan langsung di gerbang sini. Terus kula namung salim-salim. Terus sapa wae tak ono Pak Parno nggih, Pak Parno nggih, matur suwun Pak Parno nggih, Pak Parno nggih ngono. Oh ngono tekan kono. Sapa wae tak sebut Pak Parno. Wah, ya ngono. Bojone ora ketemu Mbah Slamet kok. Lah pripun? Mbah Slamet cemplungke jero sarung. Oh nggih aku Mas Parno. Nggo jimat. Kurang sithik Mas Tuju teruske. Awas, kurang sithik. Iya. Wes iki nek wis cetha cret. Wis ketok rambuté Mas Tuju. Tenan kaya bojoku bayan jerat-jerit kaya ngene iki ya ora apik kaya iki. Kaya nek warung lahiran ki wong gundul kok. Awas. Prucut lah. Lah kok ketok rambuté bareng didemok sampluk bojone. Sebabe apa? Anake urung lahir lho, Pak, urung lahir. Jebul salah demok. Ora. Wah, iya kesusu bae kok. Agama burung sinupa sinukar ta mreh kretarta
Sekors nggih niki wonten masukan saking operator sound kula. Nggih. Niki panggung iki melengkung tinimbang mangke korban power panggung ambruk. Powere dawah dipun kirangi lenggah mriki utawa sisih wetan mriko aja bi. Nggih. Kumpulan Teng Pandemen nggih sembah nuwun rawuhipun pinarak lenggah wonten papan sanesipun nggih. Matur ngirangi niki rada melengkung panggunge lho. Panggunge rada gawat niku wae. Mixer power tombok ondo ngeten iki mangke nek nganti jeklit bel bahaya sangat. Dikurangi monggo. Nggih. Diimbangi. Ngetan mawon niki mriki saged napa ten ngajengan niku nggih. Wetan gampang niku. Niki mesake mangke kuat. Tos sanget lho nek nganti tugel malah bahaya. Monggo. Kang tumrap ning tanah Jawa agama Dek Elisa ugi katur Pak Saudi Pucangan bakmi Mbah Tusiem saking Kebrek. Nggih mugi ajatipun Mas Parno wilujeng gangsar awal ing akhir. Nggih, matur nuwun Mbah Tusiem bakul bakmi saking Pucangan lho nggih, Pucangan. Nggih. Kula kintuni lagu lumantar sowanipun Mbak Elisa Orkarus. Apa tembangin, Nduk? Sing langgam riyin? Napa nggih? Oh, angenteni. Ngenteni siap nggih. Monggo buka celuk mawon nggih kagem gemene wanci dados. Aku ngenteni tekamu. Kaya ngenteni modane wahyu. Janji boten selipan jroning kalbu. Setuju niki jrawuh saking ngabian Pak Sutoyo. Tak tayo. Dek wingine bengi sing nimbali awake dhewe piyaine rawuh mrene. Alhamdulillah subhanallah. Mbah nuwun. Ngitung sumbang ngerampung terus brudut mrene. Jan. Genah ketoke. Wah, ketok bathine akeh banget. Ketok sumringah ya, Pak. Genah mung guyang-guyu ngono. Iya. Lanjut.
jemlegur iki sone, Nduk. Jembenglur. Mongko papane rumpil rupok ngene iki. Malah penak ini kita bisa monitor dengan Cara kowe penak jembar apa penak sing enak sing jiut. Apa penak jiut? Ya. Gimana Mas setuju? Nek aku beda, mergo umurku wis saya tuwa senengane sing jembar. Oh, malah sing jembar. Jembar. Nek sing jembar ki mburimu kuwi. Sapa? Usnur. Ora apa-apa, ya nul ya. Sio-sio ora. Lanjut. Gledeng-gledeng. Sik. Kalih menghormati menika almarhum Bapak Mantep Sudarsono yang menciptakan lagu. Oh nggih, ngenteni gitu. Lah nggih. Wis luar biasa tenan. Dek, tanggung nek ming pisan wong bintang tamu digenepi kaping 2. Mas Haji Joko Purnomo asli saking Saudi Arabia kondur mrene mung boten arep nunggoni kowe. Lha apa pundi to? Iki nyawer transfer 100.000 ning ora ning rekeningku, ning rekening Ambar. Oh, lambar di. Lah ora metu suarane. Ayo piye? Lah ya padha wae ya. Oke, siap mboten napa-napa. Yang penting dadi-ati, Nduk. Dados atos. Dadi ora dibasake dados atos. Oh iya, dadi ati. Kok nyo dados empuk barang. Duati lho Pak Tuju. Iki ngene Nduk, rening rombongan yo pirang-pirang ya. Engko jatah Mas Tujuwono. Pun berkahe sing bawa Mas Agus. Ya iki. Oke, Pak Agus. Tilarane Suwargi. Iya. Pundi ta, Pak? Suwargi sapa? Oh lah ya ampun, lah jenenge Agus ya akeh banget ya ampun. Agus sing endi? Agus Burhan. Agus Saidi. Kuwi Piyai Imogiri tunanetra Nduk ning suarane ngedapi-edapi. Nggih, Mas Agus. Rebapane apik, genderane apik, gambangane nek gambang sebabe karo turu sing kok pakune ora klung-klung ning iya coba nyuwun berkah ya Nduk iki sing bawa Mas Agus. Siap Mas Agus, monggo. Gus jajal suaramu yang apa tak golekke men wong do melas karo kowe Gus. Tak golekke cara iya biasane piye kene nek weruh nun sewu lho nek preso wong tunanetra do ora tegel biasane. Iya ning nek perkara bengi iki ya mbuh iso tegel lho. Sebab anggone lunyar melangkah ya mesti mau lenggah wae. Yo. Kekarane wong akrami. Wah hebat ya Nduk wong tunanetra kok ngene iki Nduk kelebihan. Lah nggih suarane. Jenenge Gusti Allah adil ning kene iki Nduk. Ora weruh ya to, ning mata batine kuwi tajem. Nggih, kelebihane nggih. Kelebihane. Iki ora weruh, ning nek bojone didemeni tanggan, iki ngerti. Kok iso ya? Rasane peka kok. Heeh. Mula bojo kula niku mboten tau didemeni wong awes ngerti. Mergo rasamu peka ya. Jan pinter ya. Tutu pandha tutu rupa hamung ati pawi Mbah Kampono Tulus luar biasa menika nggih nyawiji saking Purworejo. Nggih Mbah Kampono Tulus, matur nuwun saking dalu. Luput pisan. Luput pisan kena
pisan yen gampang luwe gampang. Pak Haji Redi, Pak Dadang kali Mbah Muslim mugi rawuh saking Purworejo. Aduh, duh, hebat matur nuwun katur pundhane kula sedaya. Yen angel ka langkung tan kena numbas harta Hati-hati Nduk Elisa cung dados Mulyo Grup Kerawitan Pak Bambang Setejo Wonosobo matur nuwun.
hati-hati rong rampung darane Ganti wis nganggo mic metu. nduk, micmu piye? Aku nggak masang mic. Oh, enggak masang. Iya. Oh, tak kira nggawa wireless. Iya, di mobil. Kaget yo nganggo micku ya? Apa? Kaget ya? Enggak sih. Oh, enggak. Aku wes kangen nyekel nganggo kabel kan. Oh iya, wong biasane nganggo nggonmu kok saiki nganggo nggon. Wong arep Ya kan pisan-pisan dijajal. muni kangen nyekel mikmu kan ndak nyekel kabel. Ya iki sensasine sindan ki yo ngene iki lho nek nyanyi nyekel kabel ngene iki. Karo nggo nutupi kelemahan Mas Tuji. Nek ora apal terus kabel duwel-wel. Iya, ngono kuwi memang. Ojo sindenku kae. Bener toh? Ngger nyindir gedeng ramune mikir banteng ora muni. Padahal ora iso. Yo, yo lanjut. Rena wengi Ampun menika nggih. Men ora saya yo nduk lenggah karo ngunjuk masjid yen ana. Ning niki wau Mbak Elisa men diladeni panitia. Piye Nggih. Mas? Mbak Elisa kresak-kresik kalih kula. Muni piye? Nek aku ki jane kepengin sumer Pak Parno ki sing pundi. Oh Mas Parno. Heeh, Mas Parno ki sing pundi? Pramila sumangga mbok bilih Kasdo ing karsa Pak Parno katuran minggah panggung kajenge tambah rumakat ing pasederekan kalian Mbak Elisa. Nggih Mas Parno, Mbak Elisa kepengin pitepangan kali panjenengan. Nggih menika. Kula aturi minggah wonten panggung mriki. Cemplongke ya, Nduk. Wonten wigatos. Monggo, Cok. Dihormati, Cok. Monggo Pak Parno katuran minggah wonten sasana pepanggungan. Lilo lilo. Monggo Mas Parno. Mas Parno minggah panggung. Boten sambet kok andam bakar. Tidak mriki mawon. Panggih. Berarti mau duduk, Pak. Duduk aku tadi salim banyak banget di sini. Pak Slamet, Pak Haji Sujono. Awang ngomong tamu kok yo Pak Parno. Pak Parno, Pak Parno. Kabeh ngomong tamu dikira Pak Parno. Niki bener nek niki nggih. Matur suwun kula aturaken, matur gunging panuwun ingkang kathah sampun saged kula saged sowan wonten mriki njenengan nimbali kula. Iyalah mah di Bandung, Pak. Tapi kok enggak lupa basa Jawa ya? Enggak lah. Ya bagus ya. Jenenge eling karo bumi kelahirane ya kuwi kena contoh. Nggih, panjenengan pancen remen kesenian wayang niku khususe. Takoni ping pira wayangan, Nduk? Ping pinten wayanganipun? Ping 3 sakniki. 3 sakniki. Wah, ping 3. Ping 3 lho, Pak. Nek jenengan nek kalih dalang model ngaten iki remen mboten? Jujur mawon. Nek mboten paling remen. Paling remen. Seneng deh. Lah, kowe ora remen yo gawe men mboten seneng nyake aku kowe lho. Remen sanget nggih, Pak. Oh, nggih syukur niki sak paket kalih bintang tamune nggih remen to, Pak? Mboten. Oh, lah nggih, berarti benjang nek ajeng wonten acara melih nggih. Niki melih nggih, Pak. Insyaallah. Wis pokoke muga-muga. Wong iki dodolan ayam geprek nang Bandung laris ora jamak Pak Parno. Laris ora jamak-jamak. Laris benget. Oh, carane nek ayam geprek iki kuwi gawe dhewe-dhewe ya, Pak? Ayam goreng, ayam goreng, ayam bakar. Ayam goreng, ayam bakar. Nggih. Oh, nggih. Kula sakniki niku bingung. Nek pupu kalih dodo niku larang pundi nggih? Waduh, Sami mawon.
Jare padha wae. Lah potongane lho aku sok bingung. Pupu karo dodo. Dodo. Heeh. Larang ndi? Heeh. Larang pundi, Pak? Kuwi pupune sapa, dadane sapa? Wah, iki dak dalang iki pikirane yo. Lah iya. Ya dodo. Maksude sing didol kae lho. Oh, nek ommu ya padha. Padha ya Mak, biasane ya Mak. Tergantung kilonane nggih, Pak. Mboten kiloan, per Oh, mboten. biji nggih. Per biji lho. Wah, ijen le ngono. Lesadian. Cara- Sami Luar dodo biasa. kali Pak. Nggih, benten. Benten kan larang dodone biasane nggih, Larang Pak. pudine, Nggih, Pak. Mas. Oh, larang dodone. Mergane apa ya kok larang dodone? Hah? Mergane. Lah ya itu enggak tahu makanya aku takon karo bakule. Oh. Anu, nek dodo penggemare kathah. Oh, nah, jelas kan Lah. sudah. Niku sewarai nggih. Pak mbok menawi jenengan wonten pangandikan niki katur tamu-tamu ingkang sampun rawuh menika mumpung digelar wayang ingkang mirsani mboten namung sik ten mriki tapi ten YouTube nggih. Mirsani Kanggo YouTube. kathah. Nggih. Mungkin yang dari Bandung nonton perasaane panjenengan. Anu sing dari Bandung pun kondur. Pun kondong nontonnya Pelanggan-pelanggan dari rumah jenengan ten mungkin, Bandung rak kathah. nggih. Wonten pangandikan apa request lagu Pak Warno? Pun mboten. Boten yo penak banget Penak kok penak apel. apa yo ngene iki aku yo tenan kok. pengen. Ya Pak, Lah saiki panjenengan nek luar ora biasa. terus karep ngopo? Ngono lho, nek ora terus karep ngopo? Anu jenengan nyanyi mawon kalih kula nggih. Mboten saged. Berarti nek mboten saged nyanyi menika biasanya diwakilke. Monggo monggo. Nah, nek Nggih. diwakilke menika biasanya wonten anu carane nggih. Kontri. Bumbu-bumbunipun. Heeh, ya kaya lombok, uyah, Nggih, kados gula. uyah, Kula lombok. wakilaken kalih Mas Yudi. Mas Yudi. Mas Yudi nggih. Pundi wonten? Wonten Pundi-pundi? teng Wengking. Wengking, Oh, Mas Yudi. Oke, mangke Mas Yudi saged minggah panggung. Nggih. Ini apa Mas Yudi biasanya suka keyboard apa gamelan, Pak? Nika Keyboard. Nggih. Oh, nggih, siap. Nanti habis ini kalau Mas Yudi bisa naik, bisa ikut nyanyi bersama. Nggih. Kowe tak kira ngaturi Mas Panar mari bebungah apa jebul ming ngarep tak. Pancingane ra tekan sampe iki mau, rung tekan gone. Remuk iki. Nggih, Pak Warno sembah nuwun nggih. nggih. Enggak panjenengan mboten titip-titip napa ngaten nggih. Oh, nggih nggih. Kandhane kok Iki wis kudu anggota dewan lho padha. Nggih, mbok menawi areng titip tiket ten Sulawesi saged lumantar kula. Mboten niki namung gegojekan Pak Parno. Nggih. Pokoknya niki kita sudah sangat terima kasih sudah Sami-sami, digelarkan wayang nggih. ngaten niki mengke kula nggih menghibur sebisa-bisanya. Sembah nuwun nggih. Mengke Mas Yudi monggo kalau bisa naik ke panggung bisa ikut Bisa, bersama. Nggih. Monggo Mas Yudi. Nah, niki Cok, seperti Cok, yuk. Mas Yudi monggo. Pundi Mas Yudi? Menikah sampun sowan Mas Yudi ya. Mas Yudi ini dapat dawuh loh dari Bapak untuk Nggih. menyanyi. Kan ngopo niki teng mriki? Ini ya nyanyi sama saya. Ada request Mas tadi. Pak Parno niku saged nyanyi sejen. Lho, oh, genah kok. Pak panjenengan kok enggak mau ikut nyanyi? Mboten. Oh, tadi ada request loh Mas. Lintang Asmoro jenengan saged. Nggih. Oh ya, tadi Ya. request dari Wonogiri sama Klaten nih buat Pak Prastoto sama dari Klaten Bayat tadi. Diwakili minta Mas Yudi Lintang karo Mbak Asmoro. Elisa, nggih. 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 Terus? Kale Pak Parno niki nunggoni Mas teng Pak mriki. Parno ikut nyanyi ya? Nggih, Ini kali Lintang kula. Asmoro. Nggih. Iya, berdua nggih. Mau saged mawon, Nah, ora saged ngono. mawon nggih. Mboten sesin wong bapak bayar kok, Oh Pak. nggih, siap. Boten. Ojo dipaksa to. Aku menggenake nek Mas Parno bayar, mesti bayar wayang ngono. Lho lah ya. Matur suwun nggih Pak Warno, niki kita persembahkan Lintang Asmoro sama Mas Yudi. Nggih, monggo. Lintang Asmoro. Enggak Mas Yudi. Wong ayu
jajal dadane. Cobi salaman rumiyin. Matur suwun. Nggih sami-sami, Mbak. Ampun jengkel bojomu ya Mas Yudi niki. Tesih bujang kula, Pak. Wah, Bujang. heeh bujang lho. Jane bujang karo jang. Bujang karo Bujang karo perawan kaset cocok. Asep. Sembah nuwun Mas Yudi. Jan suarane ya apik Ampun. tenan. Ki ana dawuh Mas Tuju, Mbak Nggih. Isa saking Pak Kiai Musonef ngerjake gugur gunung kali Kutut Manggung. Nggih. Kersane kudu diaturke wanci limbukan. Iya, sing dipilih mengko Mbak Ayu Purmalastari siap. Gilirane telu bebarengan Kusnul, Arin bareng karo anakku wadon Gifta. Gugur gunung. Ora, sik Oh, campur sik. sik. Yo. Ya. Yuk. Yo, sepoti, yo. Trio kwek-kwek Kusnul, Arin, Gifta. Gifta. Sugeng dalu Mbak Kusnul. Enje Wilujeng Dalu. Iki Mas Tuju nepongke niki calon Mbak Yu kula. Sing pundi niki? Mbak Kusnul kuwi Wah, calon Mbak. nggih to. Nggih, alhamdulillah. Akalian sinten, Pak? Hah? Kok calon Mbak Yune? Kamas Joko Gondro. Oh, atan nggih. Karena kamase Alhamdulillah. bojoku berarti iki Nggih. Mbak Kusnul. Nggih, nggih. Calon dadi Mbak Yuku. Nggih ampun supe kula dikabari. Alhamdulillah ngono lho kok. Prei. Dek Arin sugeng dalu Dek Arin. Nggih, Wilujeng Dalu Mbok Cangi. Kabare piye? Alhamdulillah sae. Ya syukur. Isih karo sing wingi bojomu to? Ya isen no. Maksudnya urung diijolke urung. kok? Urung sida, urung. Aja. Saya tak wet-wet lho. Wis kowe saiki Tak mat-matke iki anteng banget mau jebule kepuyuh. Lho, sampean ki ngono ding. Piye? Lho kok meneng kene kono kok WA-an jal. Ngopo rin meneng bae ngono Lah, ya. iya. Ya aku ya ngomong. Kepuyuh. Ah, sugeng dalu, Nduk. Gifta. Nggih Wilujeng Dalu. Waduh, jan miki apik, mari suarane apik. Kelas pinten nempungke coba? Kelas 6. SD napa? Ya kelas 6 ya SD. Iso wae SD ning malah persamaan lho. Iya, ya ora iki SD, sekolah ya pinter. Kula kok mboten ditangkleti kelas pinten. Ah, terus kowe wong SMP ya ora lulus kowe mbiyen. Lulus kok ya. Ngomong sapa kesusu? Nembe lulus 2 tahun wingi kok. Kesusu anakmu lahir ya. Terus kowe motek. Bertiga rembugan monggo selindro napa pelok terus mangke minangkane pundutane Rama Kiai Haji Musonef. Nggih, niki Dek Gifta nyuwun ninggal katresnan. Oh siap. Ya katresnan. Ya, Cok. Ngarep nganggo kendangan seragenan sikik terus mengko dindangdutke. Ninggal katresnan, Cok. Dados